Anak kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ta ing lara luput ta pilai kabeh. Pas pentas di penerke niku jane kula ki mboten seneng. Lah mulane kula lucoke diplesete ngenten niku kan mboten ketara banget. Ku terus dinganu oh ratune ning kono tak minger kan ngoten kan saged. Niku ngadep kleru ta iki ngono kan. Ayo dibuk ta iki. Siap. Siap. Lengku marang kowe gatekno. Kaya perungu suara. Yen kowe kepengin tentrem uripmu. Perlu rupa pedasare aku ki ora weruh. Nek arep tindak ya tindak niki pun disiapke. Oh iya. Kale mbok kerto. Iya sopo? Nggih niki wong ngrungokke mboten mboten isane, Pan. Misale ten desa, enten kita sampun ta. Niki yo wong ngrungokke, ngrungokke critane niku. Kayak semuanya mengenalkan telinga hanya dengarkan, tapi dengan dialog itu sudah merasa senang.